Aja kelalen madang dingin lur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh lur. Balik maning karo aku golet madangan lur. Sik aku arep golet madangan nang pinggir laut ya lur. Ceritane arep mancing nang bagan Masdin nang daerah Mauk. Oke yuk lur, let's go. Saksikan videonya lur. Oke. Iwak selar karo jengkol lur. Ini goreng iwaknya di situ lur. Oke lur. Mantap lah, mantap. Mantap jiwa. Ini gede banget lur. Asli. Anak ini. Penyakit kurang. Goreng iwak lur, goreng iwak disit. Mantap lur. Tapi sing arep meneh lur.